Nggih. Iya, tak ceno. Sini tak ceno. Anget-anget le, ya sini tak ceno. Apa? Mbak Yud, Mak. Yang menten iki kula pados anget-angetan. Sakit napa melih jenengan? Ya Mak biasa balung tuwek ngoten niku leh Mak. Anggite kula pe olahraga. Sing jinjit-jinjit ngoten niku malah dadi kene iki rasane cekluk ngoten. Terus anu leh Mak. Ngoten lho Mak, jinjit ngoten lho Mak. Berapa menit ngoten lho Mak. Kersane napa? Tersane urat-urate sing ngaune napa urate tertidur. Nanti urat apa, guys? Urat saraf Apa madang? monggo munjuke wae ngene Pak. Mak, Kuat aku udah dari dari sana nopo nek. pulang banget saja. Oh, alah sing endi wau. Piye gaweane Dik Dames niku wau. Kula nek kuwi kalih buke. Jadah. Insyaallah tak bareng Mak. Oh, jadah niki. Oh, mungkin pengen digoreng. Apa ini otaknya lara kok tempe beneran mangan kok wis piro. Mboten napa-napa nek mboten maksude nek kapasitas makeme mboten berlebihan. Nggih to. Iki tempe kenging dinani. Oh, gunani Pak Rujak. Ya, enak, Mbak. Terus nuwun saking Randu. Nggih, iki Terus roti saking Madiun. nggih. Nggih. Ya sak kotak nggih dibagi-bagi nggih wau. Ya matur suwun nggih, Mak. Niku nang repiye? Gemblongan. Saking Dik Dames Yuk gambar. Piye Saya gaweane aja Pak? pesen. Tak Dik ibu Dames. Pripun, Mak? Besok Walah. Pesone kantol-kantol teng dhuwur sedaya niku, Mak. Kantul-kantul lho, Mbak. Niku lah niku ternatas dan niku. Oh, waduh. Aku penasaran gaweane Dik aku Dames. Yuni. Kalau Aku lho gak enak. boten niku Mbak Indah sing tumbas teng Iki Bejapon. pagi pas aku mau tak ngono Mbak Indah deh. Para ini. Alah. Bu, ampune tek gosong. Napa mboten napa Mbak mboten masak. Oh, gampang. Mboten. Bismillahirrahmanirrahim. Ini buatan Dik Dames. Ya bener iki jeger nang tukaran. Itu nonton tisu aku. Niki nganu. Iya, Dik Dames. Gua Mbak sudah telas Oh ya. iya ya ampun. Tak inget-inget aja tak pendet kiambak ngono lagi kok iki. Mun gampil mungkin tak lapar. Apa gendonge asane ngencek jawet. Niki ketane ketang sing larang, Mak. Biasa nggih, Mak. Maksudnya Soalnya itu lagi nih Mbak mesti Nggih. tenang. Mae lho. Tanteng apakan niku pun tumbas tunggal. Mae tuh sik mama tumbas ki melih. Kelopone. Ditumbas ke separo melih nggih, Mak. Nek kelopone akeh, mesti empuke koyo ngene. Gurih nggih. Nggih, gurih kok. Balake iki ya, Mbak. Dadi ya, Mbak. Ini dadi opo? Supaya dipakmu. Mboten pas sih Mak asine napa ya? Enake jere. Wis entuk kuintan tak makan dulu kok. Mboten apa-apa nggih cemilan kok, Mak. Nggih cemilan kok niku nek sampeyan. Ngene Mbak Yud niku nek antri Mak, kula niku pun kondo mulai jam 11:30. Sik Mbak enteni kok tak gawekno. Kula kan nyemil mboten pengen nyemil. Kula entosi Mak ngancur jam 1 ngantos jam 3 luwih. Sik yo Mbak, gas kuntek pados gas riyin. Lah ndi Mbak gorengane? Angger aku mateng langsung dicukuki wong ngopi, Mbak. Entek neh Mbak gorenganku. Nembe pados tepung terigu nembe digorengke. Enggak apa-apa tuh. Tapi satunya salah. Diambil. Iya, Mami. Goreng itu. Enggak, ajeng kula goreng, Mak. Walah. Niki mengke kan sakit bunda tunggal, bayi tunggal. Wah. Jadi konten iki kok. Kok judulnya saking Dik Dames. Timar atau digunggung ya, Bu? Nggih. Ya aku muni dhewe di Dames ngono. Monggo Mbak Mur. Nggih. Ndak mangger damelan napa-napa niku lho, mesti kathah gagale Ibu. Niki kok mak anu damelan ki ambak kok alah jos. Ket mulai dika nggih. Negosari. Terusan napa meneh mak pokoke gagal gagal. Ikang mboten saged. Sing niku dicuthik niku ta, Mak. Nggih. Justru karena gagal niku terkenal mengke kados Bang Mursid niku. Bang Mursid itu kan damel udang plendung dicobi gagal, damel meleh. Jadi malah terkenal.
Ini padahal pemirsa proses yang digoblok ngono suwi. Kudu telaten nyampuri klopo. Masak napa? Niki wau ndamel kula masak sing bening-bening mawon, Mak. Monggo jangan dong kelor. Mugi-mugi sikile kula mari. Gelan iki. Oke. Makanya cokok-cokok kok enten aja dengan Mbak. Ini nek ben anu niku senam jinjit-jinjit sik ngoten tak jajal. Bar kanggo jinjit malah dadi rasane awak kula. Angger rampung mbak terlalu berat nih buat sakit. Parah nawan. Cuma bejaluk mantu Yuni kok ya masake daun kelor. Kayaknya apa wedi nek susuk jenengan rontok. Oke lah. Wah, aku ki susuk pinten? penglarisan nggih. Ayune nggih king niku kok diseblak nomor godhong kelor ra. Wah, lah ditelas Rontok. rontok tenan. Sayur kelor, terus ndamel bakwan jagung. Rafa makan enggak? Mak pakai sayur kelor, nggih Mau. tak beli mau. Mau. Enten pelas. Biasanya apa? ngene rindik kae udah dijak Telur ceplok. telur ceplok. Langsung. Telur. Itu nyon Ayo Yuni. Mam, ambil ya. Kan? Punya bak dadar jagung. Telur juga ada. Ya mau. Ceplok pakai apa? Mau makan? Mau. Ayo. Ayo. Iki mlakune ngene iki, kantung ya, kantung. Ki opo nek? Ada ngagem tangtung blung ibu. Mak. Wah, pir sampe nek gembedene. Niku per golden namine puturine wau. Nggih. Walah iki kok terpicu. Alah, lah yo gombel. Sudah belum? Aku tuh sudah video kulkasnya sudah. Walah mak mboten saged ngresiki mak awake duloro. Awake kudu lho. Duloro pemirsa ngene iki pemirsa. Biasanya ini masak apa nulis? Aman. Aman. Ki wis. Lah niki pun Sesuai dengan anune jenengan. pinak Bu Yuni. Penak sakniki. Bu Amit nggih. Monggo, Mbak. Monggo. Iya, apa Mbak Entan penake. HP-ne Ya Allah bayange apike Bu Yuni. niki mak nggih Ya peninggalan Allah. kula dereng lair mak niki pun Ya kowe ra kaprah kaprah aku pengen nok ngono ki Dik kae kok. Walah, Ya mak. Mbak Mbak mboten kangge kula nggih purun iki. Ndak bubuk ning dhuwur mbek ibu ya emoh. Aku pe bubuk dhewe ning Tapi ngisor. kula seneng ngeten iki ya Allah Bu. Iya. Jenengan terus ten ngisor sikile terus dijut. Nggih, ngoten pinuk mak. Riyen krengke kajeng Wah, nek wis tuwek niku wis sangil. sikil niku lho. Lah nek jeneng kasure rada dhuwur ngono ya. Nggih. Kenapa ya kok nggon yo rip ngono kuwi kan Pun rada pas dhuwur. niki mak alhamdulillah niki. Jeneng kasure jeneng tak tumbas. Mboten niki ternyata tengajeng kula gadah. Nggih pas sak ukuran iki. Ukurannya niki pas. Nggih kok Sing pengen nika- kok jumbe. Nggih. Golekno sisian kok ketok ambil. Ya, kula diajeng. Nek dhewean iki ketoke kok piye ngono. Terlalu Ketoke, jembar iya, ngoten iya. lho mak nek piyambakan nggih. Duduk HP-ne jangan. Intan pun teng mriki apa nyaman kok. Intan tang mriki. Lah kasure ka gede mboten apa ya. Sing ageng nggih enten cuma Intan mboten purun nyuwune sing cilik niki. Ngoten. Sifat normal ta tuh. Nanti dipake sing bisa. gede gak suka. Nek aku nyampe mriki, Mak. Tapi intane sing mboten purun. Nggih, Mbon. Pas ngoten Mbon. ibu penak. Dadi penak langsung Nggih. ditata. Kita lihat anu iki omahe Bu Yuni. Dandan rondo mesti demeni sapa kok satu nek. Ketoke tanda-tanda ya, Mbak. Jane aku wes sing di bojo ora tundan-denden iki Indonesia rondo tundan-denden iki. Kakakne listrike, Mak. Met nggih. Ya, aku juruk Ibu. Lembe sepalih, Mak. Lembe sepalih. Urung iki sak meter mawon. Miki lho, Mak, mengke. Sak niki lho. Sak pundi? Oh tak kira Tak kelijo nika nggih, Pak nggih. Mungkin tak kelijo nika. Berarti sak niki lho, Mak. Wah, Bu berarti nggih tesih hanjor. Wah, Sampai iki hanjor. padha niki ngoten. Bukan, lah nika mengke jeglong, Mak. Wah ya. Maka anjur Mak. Kan padake putih mawon kok sret ngeten. Boten nika mawon sing ijo, Mak. Ijo nika mawon. Oh, sak menten mungkin. Utah niki mampu enak aku belas ngoten. Belas nggih. Belas. Wah, mancik. Piye piye? Nggih, pun iki.
Mak. Tapi pun kalau zaman itu mangga telas. Kusane telas itu. Rip apa diwarisi kasur dulu. Duh, monggo, iki kan sing tak obongi ya. Apik dibongi. Aku tak obongi. Pakai kilo para tak songo. Ngoten. Anjing dibuang iki kan soalnya rayap. Iki kok delok nang TV nang ngarep. Nggih. Tapi ndak kurang sih. Jenengan songke. Sampai abut napa kan kapuk. Apa asli? Iki kapuk iki ora apik iki nek gak gelem tak pewur. Nggih, jenengan usungke mak kula anu mak sambat niku lho. Nek beto terus pripun ngono lho mak. Nek tengene jenengan langsung klumpuk kan napa-napa mawon kula mengke beto tepak. Betul tepak. Pokoke kok sik yo Mbak. Pamane dandang gak kanggo apa gak kanggo dadi siji sampean karek gawakno tepak. Aku dhewe nangati waktuku kapuk. Lho mana. Walah mak. Enggak, kapuk wonge menciring. Walah. Lah niki jeng ben mak niki pun rata sedaya kula pasani niki zaman Belanda niki Iki yo kasur, Mbok. lho niki lho iki kan saplok sing niki nek niki sing zaman kawak mak niki mengke kula pasang nek pamane buke ajeng ningali wong masak biasane kan buke kan gendang-gendung ngoten Kalih nunggoni nggih, ale Bu. nunggone mak jah masak ngoten iki Kayak hamane blas Bu niku. dalam enten mak lan niku enten roster Niku pun pet. pet oh pet Mereka mboten sukan-sukani bolongan. Mboten usah. betul niku nggih ngeten tok mak kaca kali kaca niki enten hawane mengke saking mriko tesih aman Mboten kangge kula nggih purun aku. Napa sih mboten kangge? mak iki nek Kula jenenge ngorong golek-golek rosok-rosok tak ngerti ngono. Dandang-dandang apa ya, Le? Ketok gak kanggo iki, angger sing ngono gak kanggo. Kula nggih purun Ibu. buran ke monggo nyata-nyata niki juga kok persane nggih diang oh nggih monggo nek sing dibeton soalnya nek sing dibuang niki Tak kandangan. nggih nek sing dipendetin ruwet iki diang apik iki kapuke JR. Lho. Mbak Mur kapuke delok Mbak. Kapuke piye? nggih Ya Allah kapuk. tenan Apik Mbak iki. kenapa Go bantal Mbak Mur. Iya, tapi kan nggak tahu tuh. Sesuk Piye, Dik? Soalnya mak. aja ngono, Mak. Ngono, Mak. Jek apik iki. Walah, Bu, iki sekilo larang. Gitu, Mak. Oh, iki mboten usah iki lagi pendet. Ya desa. Jadi konten ngoten aduh li kasur. Padahal kasur mengke kan jenengan kena go guling-guling. Wah, iki Kula mboten pengen guling-guling mak tenan pun mboten ya kula. guling sing sampekan mboten ngono. Iki apik iki kasur iki lho, Dik. Kula mboten pengen guling-guling. Kapuk asli. Kapuk awak. Nggih, Kapuk kapuk asli. awak riyen. Pun mboten anu, ana anu. Ben gowo kok. Nggih kesane gedian. Gudiang, Gedian sapi. Lho niki nggih. Lho tak gudiang sapi Dek. Oh, patus Dek, piyambake Dek. niki. Lho niki enten ganten-ganten. Aman iki rayap. Rayap mak. Pun niku dibucari nek niki benjing diopo. Pun pokoke Endren niku kinggo kesi. Kok ngono bini nek bedian iki monggo nek sing dibentas niki. Oh, niki wong apa? Niku lho napa? Iya, Dek Dewi. Besok ben rene kabeh ibu ini. Nggih. Dapur makan di sini aja. Nggih, pun kula pindah jeng kesane Enak santai. luar. Beriku jembar. Pun Mak terima nggo anu nang tok ya. Ruang santai. Nggih. gitu. Jadi dipindah Nggih. Lah yo rondo kok iso dandan ngono. enten Demi sinten pamane. Aku gak gelem melok-melok ngono lho. But. Dan gak kesenangi lho. Nggih. Betul enten, Mak. Lho. Betul saya nyeneng. Ndak mboten senengi seneng. Boten ora payu pun kaplak. Wong temen ki apa yo wong Halo. Mak, Mak boten enten, Mak. Monggo napa iki? Napa niku ada anu ajeng dibucal nggih niki nggih. Lho, Pon. Kaget, Mak. Mak kaget, Mak. Sampai Boten dibuang mur. kaget. Iki
kena bogor apa? Beras. Kosong. Dan apa dah? Ayo tak durang ya. Nah ini nasi Kita minta makan Bu Yuni. Monggo. Enggak. Anu mak digoreng ke telur mak. Iki nan. Pakai telur ya. Oke sayang. Mengenang masa lalu. Suwi tak tahu yes, nek dijak arifin gak bisa. Nek gawe tak iki arifin ditorene yo dhewe lek aku ora dijak gak ntorene. Yo piye ora ngono yo. Jangan kali. Sayurnya sayur iku. Oh, kelor ini pakai telur. Itu enak. Enak sekali. Walah iki enak. Oke. Yo Bu Yuni iki pancen stoknya tempe ya. Bu Yuni iki enak gledek ngarworo ya. Soalnya Intan yang buatan tempe mesti goleki to mah. Tempene ndi Bu? Ngoten, mesti niku. Tempene ndi Bu? Pinten Iki Mbak Mur digoreng. Tempe godhong. Lah ndi Bu? Tempene ndi? Niku lho, Mbak Mur. Temen-temen Kilo kula. Ya Allah. Kok nggih syuting apa? Oh. Lah nanti apa ini? Apa ini maksudnya? Ya aku disentai ya. Ya ambil telur yuk. Iya, ambil yuk ini garamnya yuk. Kita Ya, pilih ya. banyak. Iya, yuk ya Allah. Oke, perbisa kita biasanya Ini gimana nih? apa Nirin? Ulang lagi dulu makan jeneng tak. Ini tak pedeki. Saiki Rafa mau minta lagi. Mana nih? Sare sini. Mana? Ini. Oke. Pasti acaranya gimana? Mak, Bu Yuni pun ngoten mawon ya. dikula matur Semoga nuwun sehat selalu. Mungkin jenengan nggih Ojo semangat lara-lara. nggih Om om baturan. jenengan nggih sehat terus. Kan aku baturan Nggih, ya Allah. Mbak Mur banget guyu enten apa? Buatan. Ya Allah, muga sehat Bu. Ojo lara-lara. Ojo ojo neko-neko sedu Betul, insyaallah mboten. Cukup air putih, rempah-rempah jahe, kunir terus Nggih jan niku pokoke sing jenengan maune cocok niku nggih ngoten niku. cocok nggih niku kunir, Nggih. jahe niku mawon, Mbak. Nama tangan Untuk kok kuning-kuning. kuwati iki gak loro ya ketata ping 100 iki. Kalian sampeyan yo, Mbak. Oh. Wah, antar pemirsa. Nah, Sirah nek bajene. Bajene. Lenyot. Kalau sampeyan, Mbak. Ora nggih ngomone, Mbak. Mosok Ndas kowe nyampe. lokasine sing tinggi niku lho. Niku lho, Mak, Nggih, mrikine. nanune niku sepurane niku lho. Lho berarti biasa kru yo kok dibaleni nggih ngono lho. Bianter, Mak. Tapi bar kok gembuk Mak pulong-pul. Kayak pelem Mak nggih sing ceblak-ceblok kok benjut ngoten niku. Benjut Mak nika. Tapi mripatku sempat kunang-kunang lho, Mbak. Aku kan isin ya, Mbak. Sampeyan aku mbok guyu, Mbak. Weh, guyune dandang. Aku jaga imet, Mbak. Mas loro aku meneng, Mbak. Jenengan ngempet Ngempet Mbak ngempet loro. Wis ini kunang-kunang. sampe ape tak jan nepati nang iki pikir-pikir mesti dandang. dandang wis jelas kopior pas dikote rapat dereng patah akrab kali kula Bu. Kali jenengan Bunda, ngono pemirsa. Intan salim dulu, Tan. Ayo berdiri salim dulu sama Mama. Salim, sayang. Nah, nggih. Matur suwun nggih, Mak nggih. Dadah Mbak Intan. Dadah, salim. Ya ikut yuk. Ya ikut. Mbak Intan Mantap. matur suwun nggih, Nggih, Mbak. nggih, Bu. Walah hati-hati, Mbak. Ya Mbak Intan. Dadah. Hati-hati. Mang. Jarine. Mesti matur. Lewat mana? Matur suwun nggih, Mak. Lewat depan. Iya. Hati-hati di bawah. Pek niku Mbak endos. Nggih. Apa tak tinggal iki ora ngrewan yo nek enak, Mak. Nak, Nek banyu niku karo Reva. Kok jenengan ngok aja jenengan ngok. Ngene apa? Sak iso-isone Mbak yo ben catet tak latih. Ben duwe dhuwit saithik 1000 2000 yo Mbak yo. Pokoke wae ngono iso duwe panggonan dhewe sing elek-elek iki Mbak yo.
Iya, Mbak, nek aku nggih enak temperiku glebak. Duh, niku ki enten kamar meneh, tapi bayi boten turun. Kene ya kamar. Mbak Turi Repa yo, Pak. Susah. Susah, Mbak. Tapi mbok gak berangkat, Mbak. Aku enak dhewe. Aku ambek repa ya repa. Mbak, mau tunggu tanah. Duh, mulai sama Mbak. Neng kuwi aku ki agak penak-penak terus. Rai ku suampuk kuat ngene iki. Niki dino kan hebas ya Mbak, ngeten niki bediten. Pokoknya akhir bacanya sak kemana? Plak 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 plak. Dan ini kalau lemari bawa nek 8 bos sama mak ngono ten iki. Ngapa niku tuh bahasa tenggene? Niku. Kakol. Iki kirim dene iki wae iki teko. Berarti akad iklan ngoten niku. Nggih. Nggih, niku sampel kok dikirimi sampel ngoten. Aku kan membeli tiur-tiurnya dia garap niku endos simak ini tas-tas ngoten iki. Iki padha tas simak iki tas mak kan larang pane tas kan ora niku. Dan niku sine Repa meninggal Mak sing mari jamu Mak. Nggih, Mak. Mari jamu jenengan dhewe karo Mak. Jamu. Jamu niku lho Mak kaya godokan niku lho. Jamu godokan iku lho, Mak. Karo nduk sapa? Jamu godokan sing Pak Edi paringi niku lho racikan. Oleh Malah sing digodhog riyen niku lho, Mak. Nggih, Tapi sing pes-pesan. maksudnya sing aduh gitu. Nggih. Namine Budia. Mboten ngertos cuma kok kabare kali admin niku 5 hari koma terus lanjut. Amin. Setujuan itu nyawa nyerah ya mak ini pendet degan buat bikin mamut buat sikuk tuwi sama tok-tok ya mbak ya nyunek tiang nanya nyunek seger waras terus ya mbak ya tapi juga iso roh awake dhewe ngene iki ya roh-roh ya ngene mlakune ngene iki mbak kula turut-turut ngene iki tapi yo niku ono kuwi mak kula wis dino-dino Ini apa? sepunten ya mak ya meneh mak Kira-kira aku bawa saya lagi gambar nek ngedor. Kok kan kabeh tak blok no. Gak ketok. Percaya ngono ki kene bar nek diurusi. Terakhir nggih merdamel lho, Mbah. Ngono golek duit sithik ya, Mbak ya. Sepurane nggih, Mbak ya, Mbak ya. Nggih, Mbah. Makanya saiki dodol. Alhamdulillah. Nggih, Mbah. Nek iki ditata Mbak Lipa. Nggih. Nggih, alhamdulillah. Sithik-sithik Mbah lah wong Nggih, gak apa-apa. kadang iki apa mek apa HP-nan ngoten. Sebelum Mbak timbang ngesenge wis umur sengene iki, sengene iki Mbak aro tengok-tengok. Kula ya tengah-tengok ning kono kitok, Mbak. Ya. Moga Mbah nggih, mantep nggih. Nggih, matur Kula nuwun, ditinggal. sing kathah ojo ditinggal. Ora Wis, ditinggal. guys. Ya.